Kok mung mendorong tok ki piye iki? Aku ya kon ngewangi, Gong, aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju gempur Kurawa. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha pecah siramu, pecah genti legane ati upar. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbare kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Pateh tuwek iki ceceki untune. Ora mlunga saka ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha pecah siramu. Ngopo ngapa ngapa? Oh, arep modar aku pisan. Mau janjine piye? Ngejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Bengi iki kaya apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbare kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Pateh tuwek iki ceceki untune. Ora mlunga saka ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha pecah siramu, pecah genti legane ati upar. Ah, didelok malam ini. Bengi iki kaya apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Ngopo ngapa ngapa? Oh, arep modar aku pisan. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mung mendorong tok ki piye iki? Aku ya kon ngewangi, Gong, aja kuwatir. Nah, aku tau tate tok omong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku, Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Condro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Condro Dimuka wedi kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Condro Dimuka wedi kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami, sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Condro Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Pancen nika pun do mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kalih kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mung mendorong tok ki piye iki? Aku ya kon ngewangi, Gong, aja kuwatir. Nah. Tasena! Mau janjine piye? Ngejluk, ngejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki gak aku enggak main aku. Aku enggak main piye. Wis ora nggo perang-perangan. Ha iki seneng iki nglocop bathuke iki. Iki wedi gede iki. Tambane nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Kuwi heeh. Iki nggon unyeng-unyeng iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ra iso mati. Iki serius? Iya. Tenan, tenan. Liyan ndi? Kene. Ah, ah, ah. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ah metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Heeh. Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah mbok yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gek wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena kethak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso nggimer sirahe Gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, Sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya. Cambo samya medal lilir tatit wileting kota dan nyangkung mangunjang niti benjang sangaji mijil latinya ngedali wuwus dosang kanca wastratmojo long-long lalu mangulati surya mangrangsang wayah Bumyo Samara Waryanto. Oh. Rama Kyai ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca cumadung dawuh. Rama Kyai ingkang putra ing jangkar-pun Antarja cumadung dawuh. Ana dawuhmu apa, Pak? Ngawe karo anak-anak Pandhawa. Wah, Gatot Antarja Antasena. Salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang Praja Ngamarta. Eyangmu Sukalima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul hanusuli. Sowane Bagong jari kandha yen to Semar nandhang loro. Bisane Waluya Nirmala Temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula ora aneh yen ndadekke pasulayan antaraning eyangmu ing Sukalima kelawan Bagong. Nanging gandeng ngelingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku. Ngayomi karo Panakawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Ndawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang endi? Yen pancen Durna bapakku nggunake Kurawa kinarya srana milara karo Panakawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanana Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca, Antarja lan Antasena. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging. Lir kincanging risang mawe gandrung. Wis Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersane bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo Bagong digoleki, kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong, kowe karo aku wajib belani, Kang. Iya, Dimas. Nyat langening kalangan aku. Ora lidok ujare wong daplok. Durna iki nang ndi papan anggere gleleng, anggere gembelo sirahe suarane kemlothak kaya krakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa, Durna iki wonge ora tau wani swara atos. Nyuwara sing ra penak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku iki cobet kok. Dadi bingung ae Urataya, kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyo ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, tak kon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ya sawetara. Kok ora dehem ora watuk? Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean mbelani kula mboten? Gong. Non. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Candra Dimuka wedi kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami, sami-sami. Sampean tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Pancen nika pun do mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kalih kula. Terus sampean? Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mung mendorong tok iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho, kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil ampuh. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil ora. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu, aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani, kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu getih tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya aku. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ado-ado saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Ha iki, iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku le ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu? Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Pethuno Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Rido mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit. Gong makuru gongso tetek kaya kaya butula. Oh. Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih Sengkuni. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna. Sing ketok patih Sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ngomong sing tanpa guna. Kowe po Karto Slebor kuwi sing maju. Karto Marmo Karto Slebor dengkulmu mlocot. Heeh, Karto Marmo sing maju. Kowe aku ya wani, Karto Marmo aku ya turah wani. Aja kemeng Karto Marmo ijen. Kerubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Karto Marmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kaya apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ceceki untune. Ora mlunga saka ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu, pecah genti legane ati upar. Bar. What? What? Asem ah tak pethoke. Modar e, edan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk. Hot. Wah. Mati. Oh. Antasena! Lho. Huh. Ngopo ngapa ngapa? Oh, arep modar aku pisan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, aku nek carane ngene iki gak aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Ha iki seneng glo iki nglocop bathuke iki. Iki wedi gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Wih, heeh. Iki nggon unyeng-unyeng iki. Oh, kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo, yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ah ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Lho, ora bosokan pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ra iso mati. Iki serius. Iya. Tenan, tenan. Liyan ndi? Lah kene? Eh, Ah, ah, ah. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ah metu ngendi e kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Heeh. Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah mbok yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gek wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gonjang ganjing langit kelap-kelap kelapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing gono wis. Sampeyan teng ngendi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjul ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meleh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Bener nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wah. Nek ambles bumi ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngampet-ambegan. Weh weh weh. Kok ora sida? Weh, engko nek ora nyata mlenthung ndase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Metu ngolah. Ah. Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, Antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur mbangane ora ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi e. Wedian iki nek ora golek kamar mandi ra ono gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sida. Ting klinting kabeh wis. Ora mothok. Wis. Wis. Nek medun, ayo wis medun ngono wae. Ah. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amon Suramrata, Jayamrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 25 taun legane ngatiku, Pak. Mripate kok mendelik, mendelik wae mataku ambo arep ngopo kowe? Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tak antem glecak meguru karo kowe 100 taun. Pecah siramu nyoh. Kose lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe. Nyo tumbakan. Nyo tumbakan. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 20 taun. Nyek wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cek, engko tak ces. Nganggone entek baterainya colokan listrik murup meneh, Guys. Aja edan. Ora edan serius iki, pecah siramu nyoh. Piye iki ora muni gamelan. Ngopo dak-dak-dak. Pecah siramu. Wale ding. Pecah siramu nyoh. Ah ngono. Hot. Hot. Wah. Oh, mati aku. Mati aku. Wah. Waduh. Ya. Gletek dasmu wis semaput ora. Belekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa Kurawarwane Bakaya amuk legane ati. Sapa kowe? Arku Karto Dendo. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar didendo, denda, dendo terus. Peranganing para Sata Kurawa, Karto Dendo dasar purnyata. Karto Marmo kalah karo kowe. Karto Dendo durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho, lho. Lho, lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek mleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mau kapane? Goncang kancing pangit kelap-kelap katon lir kincanging aduh mawe gandrung. Oh, nyuwun pangapunten Kakang Durna. Lagi metu kaya wis kesanja mbaya. Mboten nginten babar pisan nek Bagong Digdayane iki liwat ukur. Loh, Bagong Digdaya mergane kula sawang saking katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Premban Durna. Oh, lho Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha Manik aku meguru karo kowe keparat. Gus, piye? Durna beto drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Merga saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Pethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora, ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oke, ayo Nggawa pusaka suntakan aku ora wedi legane nganti kumat. Pandhita kang nginarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Entos lalu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat. Ing atase mawujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata Kurawa wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tantangana Kyai Cundamane. Kowe sing wong jirih Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis nggawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakone sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omongi ya, kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundhamane semono uga tok anggep ampuh, nek Gusti sing gawe jagat marengake cundhamane ilang dayane, kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo gak wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kokean gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Para Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesra katite merut layut sagung praratu. Kula nuwun pangapunten, Nger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa Penemban, mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajeganipun panakawan Bagong? Oh, iya margi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun ngiyas dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan bapa Penemban Durna. Oh inggih inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking paduka anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babagan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kang Wurwengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadang. Nyatanipun Dewa Asung pepadang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Oh, gondok mleguduk soal gembol swara ante awela awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa, kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga. Inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit yer kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, nun. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih. Ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladan. Mban cindil, mban cindhe, mban cindhe. Mban siladan tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Werkudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsa Kurawa kula menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing atase Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Ha kula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Wong minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong baliya sandangamu kae mau gawanen. Oh iya ya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena kethak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso nggimer sirahe Gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya. Nanging kaya ngapa? Bareng panjenengan ingsun kepengin methik wujuding kembang mau, tumuli wit jati wasesa ing mapan ning telenging taman muspra tanpa lari. Mula pate kumacelu kaslak nata ling penggalih ingsun bisa nduweni marang Sekar Jati Wasesa mau. Dina samengko sira patih ndak utus. Nun inggih. Golek wong kang limpat, golek wong kang sekti, golek wong kang digdaya. Sapa ingkang bisa methik Sekar Jati Wasesa ing mapan wonten telenging taman negaring Pura Kencana? Mesti bakal sun ganjar ing sak murwat. Yen perlu nyuwun apa bakal tak udaneni Patih Sambega. Ing Panotyaya tama ngambar arum, ngambar arum sang kusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika. Om. Prastawa paduka Gusti kula ingkang Sila Prabu Gudakesa. Lirana dinten samangke kula nyuwun pamit madal masilan. Lajeng dipun wangini pinten dinten anggen kula nilar negari ing Pura Kencana. Ora tak wangeni wektu. Nanging tak keparengake sak prayogane nggon meninggal praja ing Pura Kencana. Nganti entuk wong kang limpat panggraitane, lantip panggraitane sarta sekti kalintang jayaning perang. Supaya bisa methik Sekar Jati Wasesa ing mapan ana ing telenging taman Pura Kencana. Nok-nok ngestaken dawuh. Nanging ati nyuwun pamit nambeng mengstu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Sambega. Meniki ngestaken dawuh kula nyuwun pamit sinuwun. Nglethak ora duwe daya. Kok sing nunggu mung Gareng. Shift malem. Lho. Kuwi apa tegese? Tunggu anu gentenan iki anu Petruk karo Bagong ndereke Ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya Sekar Jati Wasesa. Ndan. Dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Nggih iki mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo bejan nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karangkedempel ngasta kembang Jati Wasesa, nek mboten ya ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan bapak Ndara. Abimanyu wonten dawuh. Ndotong-ndotong kembang. Piye kuwi? Menika Sekar Jati Wasesa Koko Prabu. Lah dalah. Entuk gawe kok. Inggih pikantuk. Lah mara coba dienggo tamba utawa dadi srana waluyaning Kyai Semar Badranaya. Kula pasrah dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Mara coba kaya ngapa? Sekar tak ungkulake Kakang Semar, lah kok ilang manjing anggane Kakang Nayantaka. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirmala temah jati dadi temah mulya. Weh lah dalah. Iki piye Petruk? Pun ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang ngisor semboja. Ana ngisor apa jenenge kluweh. Aku ya wis ora embuh. Mbah iki. A a a a a a. Gareng nangis kok ngirama. Pak Waraso Pak. Among Sulamrata aja keperat endi jenenge Abimanyu bu karepe dhewe. Bagus kowe le bagus ning jebul batu-batu bat kowe licik kowe kowe maling keparat kowe. Didhawuhi supaya methik Sekar Jati Wasisa bareng seluwuh pethik ora mbok aturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudakesa nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi? Ayo tak jaluk ora tawanake tak gawe sungsang bawana balik. Amuk. Iki sapa iki gagah pideksa kowe sapa ngaku? Werkudara. Werkudara, wong tuane Abimanyu. Ora iso nggulawentah karo anakmu. Bagus ning lha kok sipate licik. Ing atase anakmu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jati wis ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Amuk. Bapak loro karang kadempel ketekan wong wedok ampuhe ora jamak-jamak. Lho, sapa Petruk mboten ngerti? Mau bengok-bengok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayu ning digdaya seneng gelut. Ndaramu Abimanyu KO. Werkudara. Wah, nika melih. Nek karo wong wedok kalah kok lho nendang ki jane ora lahir batin ming. Dume wong wedok ora. Monggo nendang kok dipaske ayo ora apa-apa. Kentul kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu ora caturan. Kuwi ya ngopo to gong wis ora anu kok dadak salin barang arep mungsuh wong wedoke. Wani po, sing tak wedeni apamu? Iki kata dian kantun kaca. Iki kata iki kata. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukupe kok sak karepku wis kono ora usah werna-werna. Aku tak nonton kaca paesan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca paesan ki pusaka arep ditonton bareng-bareng. Pun dadi presani, Ndara. Pun ketemu, wis mungsuhe. Kowe mlayu bapakmu Wadulana. Oh. Bapak, iya, lara niku. Wis to, nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi. Li wadul pripun? Ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk, ketoke bapak tepung ngono ya wis. Yo gek yo, yo engko gek selingkuhane bapak to udu. Bapak ki wong suci kok ya. Engko gek nggonku. Wah mbuh nek nggonamu. Wis ale ngawur kok kowe iki. Aku ora apa-apa ya truk mbuh ora aturan. Senengane omongane mangkat to nggih. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk. Ngendikane Sinuwun Kresna, bapak tepang, bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek bapak mboten wungu Karang Kadempel ajeng diobong, Pak. Mawungu. Nek ora wong tuwa tak duandem glugu tenan. Diunggah apik-apik kok nyampar rai lho. Ning aku seneng bapak waras. Wah! Tobat, iki sapa iki? Gilani, ana wong kok kaya bulus. Arep bulus ning aku cinta padamu. Arep bulus ning aku cinta padamu. Tobat, iki sapa lho, iki sapa? Ah, kowe iki. Mbuh tresna aku karo kowe kok nganti kaya ngene. Aku to tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to Kanastren. Kowe aja ninggal aku Kanastren. Patihku sirna mergalayu. Nalendra ing pura kencana Prabu Gudhakesa, ayo bela legane atiku. Wah. Tridung ngawur-awur-urahan. Tengarane ngajurit gong maguru gongso. Nalendra ireng cemani sapa? Lho lho lho. Kowe rung tau tepung karo aku to? Aku rung tau tepung karo kowe. Kowe sapa? Nalendra ing pura kencana Prabu Gudhakesa. Kok ngamuk ning Karang Kadempel? Patihku sirna mergalayu. Lah iya, kowe iki kok golek patih kok wong wedok iki apa kurang wong lanang? Apa pancen dumeh kowe iki lelanging jagat lan curing bawana? Kowe kuwi dikondhangake wenang garwa widodari kurang seketi kurang sewiji. Terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka? Kok le kebangetan banget to kowe. Kok lunga saka kraton nampi dawing dewa kinan rumeksa Sekar Jati Wasesa. Monggo kembang wis dipethik dening Si Abimanyu, ditampa dening Kakang Semar. Menika kanugrahan tumraping para Pandhawa Kaka Prabu. Syukur yen to pancen kaya mengkono. Ayo Yayi kondur marang praja, mesake dulur-dulurmu. Nun inggih ngestakaken dawuh Werkudara. Nggih. Mlumpuk ning Karang Kadempel nanging resik ana dhisik, aja nganti ana ingkang bakal munasika. Yo. Ah, Werkudara. Sekar Jati Wisesa. Piye? Aku ora iso nemokake nek aku njaluk pusaka telu. Sing iso nemokke Semar pusaka telu ning Karang Kadempel. Kadempel. Lho, tak jaluk. Aja. Tak jaluk. Bali nyang Sukalima.